Yo, Mas Gareng, selamat. Ya, yo, ayo Mas Gareng. Ya, terang dundung dak dong. Yo. Gareng build up Sekang Semarang. Ya. Pisan namarem pindho kedua. Jaluk pisan kas. Alhamdulillah nadan to wis lalu yus tegese wis sepuh ning isih energik nok sapa Mas Gareng Semarang. Oh ngono iki dadi pegawai negeri ya wis pensiun. Mula iki Gareng ki mung hiburan ngurengget seramung lan dawa umur. Sing ngomong sapa? Lho, sampean malah jagongan karo aku to sore mau. Aku wis pensiun lek dadi pegawai negeri kok. Dadi aku Gareng ngene iki mung tangge hiburan karo golek kanca nggih ndedawa umur. Sak muni ngono to mau? Sing ngomong sapa? Lah mau sore mau? Ndedawa umur golek kanca. Ya golek duit barang kuwi kok. Masa wong aja munafik aku ya sik doyan sego lho kok. Wah iya. Ya ngene lho, tetep jangan munafik. Tetep butuh rezeki. Ning aja ngarani. Lho iki lho. Ya. Sing marai aja ngarani, mula nganti saiki aku isih bayu ora tau ngarani. Mergo wis do ngerti bandrolku. Dimasake gondelan kuwi arepe iku. Ora. Awas golek ngarani neh ditenono aku. Ndak. Gini. Karena saya sudah punya prinsip. Prinsipnya apa? Ya wong ki kabeh butuh uang. Ning uang bukan segala-galanya. Oh ngono. Memang dengan uang kita bisa membeli jam tangan, tapi tidak bisa membeli waktu. Oh ngono. Dengan uang kita bisa membeli rumah sakit, tapi tidak bisa membeli kesehatan. Dengan uang kita bisa membeli kesenangan, tapi tidak bisa membeli kebahagiaan. Wah itu. Ini kata-kata mutiara. Ora mutiara ki sagu kok. Sagu piye? Tegese kata-kata yang penuh makna dan penuh arti serta itu merupakan pitutur yang hebat tumrape wong urip. Aku sing tak tiru panjenengane Pak Sarmuji karo panjenengane Kepala Dinas Budayaan dan Pariwisata. Sing mau tiru kuwi. Iki gelar kaya ngene iki membahagiakan masyarakat utawa wong akeh. Prinsipe orang yang paling bahagia adalah orang yang bisa membahagiakan orang banyak. Betul. Ini. Mula tempate penjare Pak Sarmuji ya tidak mau berubah. Kudu neng kene nyenengke kabeh para warga masyarakat ana kene. Iya, nadyan lapangan akeh iki sing digoleki iki gerbong sepur iki. Wes gerbang sepur. Penontonnya dwowu lho. Ning walaupun bagaimana wis dipaekani son ya cetha. Wis saiki ditonton kok kono ya cetha wong wis ana monitore. Betul.
Wah, nganti iki buka warung anyaran lho. Sapa? Iki buka warung anyaran pasang tenda iki. Iki sing ngegong. Oh, gong to ki. Wow, sing ngegong ki pancen kulino kemah. Ha iki mau. Tak kira ki warung jebule gong ditutupi. Nggih, matur nuwun dipun timbali. Nggih. Tombo kangen, Mas. Kangen karo sapa? Ya umume masyarakat kene ning khususé ning Kutha Kendel iki. Kutha kok Kendel? Kene iki Kutha Kendel. Surabaya. Sura ki apa? Wani. Boyo ki saka tembung bebaya. Wong sing wani bebaya kuwi wong Kendel. Jadi kene iki Kutha Kendel terkenal dengan kota pahlawan. Banyak orang yang berani melawan penjajah di kota ini. Wah, iya. Wah, aku ora tau maca sejarah. Oh, iya sejarah. Sejarah ki yen lagi wae wong ki wis suwe sejarah. Berarti aku anggonku budal tak gasiki ya. Alhamdulillah saiki wis lancar mergo metu jalan tol. Jalan tol. Lek omong mbok sing bener to, Mas, Mas. Apa ora kulino nonton to ning TV? Kok kuwi justru salah ning kaprah. Kok salah kaprah ki salah ning ndi? Hurufe apa hurufe? T O L diwaca tol. Tol. Wong O kok ol. Tol ya tol kok tol. Lho, kok iso tol? Kuwi maknane piye? Tol kabeh kaprah iki disebut tol. Nah, kuwi mergo dijikuk saka basa Arab. Kowe lak tau maca surat Al-Fatihah to kan? Yo. Kae ana ayate sing muni ihdinas siratal mustaqim. Tol kuwi jalan sing lurus tanpa hambatan. Dadi wong sing lewat dalan kuwi dielingake yen isih urip lumakowo dalan sing lurus aja sok neka-neka golek dosa. Mula sinebut jalan tol. Yen tol kuwi diterjemahke ya ana dhewe. Tol iki diterjemahke TOL. T Tanpa perapatan, tanpa pertelon, ya ora? Ya bener, tol kok. Ora entuk dienggo Car Free Day, modar kowe. Oh ya Car Free Day ning tol ya. Bongko ya wong pit motor ora entuk ya. L luwih cepet jarak waktu tempuhnya. Wow. Lewat tol ki Semarang Surabaya saiki 5 jam wis kecekel. Kecekel. Biyen ki mongko 9 jam. Wis. Ning ya kuwi ngopo? Ongkose ya akeh. Ya. Bener, jajal lagi bayangno Mas Gareng. Aku ki mobile sing tekan kene iki mau 5 lho. Truk loro B1 ya ta, Hiace karo mobil pribadi ki lek digawe diitung wis pirang yuta dhewe. Lah kowe iki kurang akal. Lho, kurang akal piye kok nyatane ngono? Budal ki mobil aja akeh truk siji wae. Lho, gamelan sono apa ya muat truk siji? Lho, tumpukno. Gamelan sone dhuwur, yogane dhuwur. Ngringkes. Lah kok lek udan suamber mledek ndase yogane piye jajal? Sinau kuwi sapa? Lah ya iso nggo alasan to yen batal pementasan. Ora ngono, wis jenenge melanggar hukum, melanggar tata tertib lalu lintas. Lah yen kowe ngerti ngono, konsekuensinya ya harus kamu terima dengan biaya mahal pun tetap dilakoni. Itu namanya profesionalisme. Iya. Oh nyatane aku ya profesional ya tekan kene tenan. Ora mengeluh, malah kepara matur nuwun. Nggih pun Pak Sarmuji matur sembah nuwun Bapak Kepala Dinas. Nggih awon-awon kula nika nggih mantan pegawai dinas Pedanka, Pak. Nggih nadyan pun pensiun. Ya alhamdulillah iso nggo sangu. Ning jenenge wong sombong ki entuke kapitunan utawa entuke akibat negatif iki tenan, Mas. Wong sombong kuwi entuke iki bangsa negatif wis pokoke. Kok iso? Aku iki kocape pensiunku lak kudune 2023 wingi. Mergo umur. Kok sampean njaluk pensiun dini? Lah sebabe aku rumangsa gareng payu laris. Akhirnya sing tak kalahke pegawai negeriku aku ngejokke pensiun dini tahun 2018. Terus 2018 di ACC, Mas. Aku pensiun dini lah kok 2019 ndoro pandemi teko. Pandemi teko. Pandemi teko nerjang dek
2 tahun ora ana job merongos wis kok. Iya. Jare nganti adol Grand Max. Weh, ora mung gremek umpama payu omahku tak dol, Mas. Pajero barang kadal jare. Padiro Grand Max wis mobil ki sing ana tak dol. Heeh. Ning ora apa-apa. Semua itu tabungan untuk iki jagani kedaruratan seperti itu. Iya, Ojo gengsi adol-adol yang ada yang lebih perlu daripada itu. Betul wong ngedol ya teke dhewe tok. Ngangge. Iya. Wah aku jan bener kaya kowe rene iki le takon nganti klera-kleru rumangsaku wedokan. Kampung kok wedokan. Mari burine ana ayune iki lho. Iya, Takonku wedokan ayu pundi? Mboten enten mriki elek kabeh ngono. Lah mutakono ning endi? Lah nek dalan-dalan kono jebule Medokan. medok kuwi ya medokan ki mungkin dari kata dasar medok ya. Iya. Mungkin dialeknya sini medok. Heeh. Nadyan praupane ayu ning dialeke medok mlo medokan ayu. Iya. Ya, Ngono kuwi boyo iso diwerdekne, Mas. Yo jajal tak jajal kese. Medokan ayu. Jajal. Nek gareng cerdas kudune iso. Ki ra nganggo semayanan lho ki mau. Ayo. Ayo Gareng 20 yuta iku kudu iso, ayo. Ayo. Ra iso kekrek wae wis. Ngopo? 20 yuta karo culek matane iki. Wong nerjemake dadak muni kok ngono barang. Kecerdasan ki tergantung karo mahal dan murahnya ngono lho. Tulisane lak medokkan tak kene. Medokkan. Heeh. Maki melestarikan wayang kulit malam hari ini keperluannya. Wah iya. Nah, Dok. doa Bapak Ibu yang diminta semoga wayang kulit lestari. Oh iya. Kan. Kantor instansi pemerintah maupun kantor swasta sebaiknya sering menggelar wayang kulit demi lestarinya wayang kulit. Loh, iki dadi akeh sing nonton ning sithik sing nanggap. Yuwun kula mbok sedaya nanggap. Lho wong ki ya tetep duwe pengarep-arep to. Iya. Wis sapa ngerti dina iki aku mandi-mandine terus esuk Iya. akeh sing nanggap ya alhamdulillah. Saya untuk menghormati Hari Wayang Dunia, Mas. Nah, iki Ini kena dihimbaukan Ah. semua kabupaten ki kudune nanggap wayang sebagai penghargaan dunia yang telah diberikan kepada Indonesia. Ya, saya tak takoni. Takkan apa? Wayang itu dipandang dari sudut spiritual, sosial kemasyarakatan dan untuk pemerintahan kuwi artine apa? Wayang kuwi semalam suntuk. Apa wis mesti yen wayang ki semalam suntuk? Yen nonton live semalam suntuk, yen nyetel CD arep dipateni saiki entuk, engko entuk, mau entuk. Wayang ki saka linggane tembung wajib sembahyang. Ah, kuwi spiritual. Spiritual. Sosial kemasyarakatan. Apa lek menurut sampean? Nah, kowe kari omong aku ra iso, Mas, ngono lho. Sekarang kowe ki ya sarjana ki rekake ya rada pinter ngono lho. Wong ya ora kudu. Heeh. Justru sing uripe iki wong uripmu karo aku suwe aku lho. Sapa? Kowe karo aku lak suwe aku ning donya iki. Dadi yen takon ki aja isin. Oh iya nggih. Nyuwun pirsa Mas Gareng. Ah, sing cethol e. Oh iya nggih. Wayang. Wah, ki watak manusia tergambar semuanya di sini. Heeh. Yang baik mari kita tiru, yang tidak baik kita tinggalkan. Demi kehidupan di masyarakat. Kulitku. Kulitnya iya toh? Iya no. Wayang tok enek wayang golek, enek wayang uwong, enek wayang tengul. Lagi prosesnya ki wayang kulit. Ki kudu dihayati. Loh. Nonton wayang ke ora mung nyawang tok ning ya diayati yen mung nyawang tok ya mung ngerti blegere ora ngerti jerone. Oh iya, Ah. Lagi karo dhewe Lit kuwi saka tembung lilitan. Lilitan manusia itu ada 2, kejelekan dan kebaikan. Tinggal Anda memilih apa. Bener. Yang berbicara masalah kebaikan dan kejelekan itu terletak pada wajah saya ini. Oh iya, wajah saya hitam putih. Putih mencerminkan kebaikan. Hitam itu kejelekan. Tinggal Anda memandang dari sudut yang mana. Bener. Tapi hati-hati.
di dalam kebaikan dan kejelekan itu ada yang lebih berbahaya. Mula lambeku abang. Abang ini mencerminkan bahaya. Sebabnya? Hati-hati, manusia itu yang paling bahaya adalah mulutnya. Oh, iya. Mula ngati-hati, itu geni mandi. Mula wong Jawa ngandharke kae bener ya Mas Gareng. Apa, Mas? Luwih becik kakean mangan timbang kakean omong. Ngomong tok ora mangan ya modar kok. Ya jiger kasalahane aku. Yo, Pepatah mengatakan gitu lho, lek kakan mangan paling pol efeknya kewareken terus turu. Nek kakan omong nek omongnya kleru iso dadi masalah, iso dadi perkara. Ngono lho maksude. nek aku pomo ora mangan ngono ki ora masalah kok, Mas. Karena saya sudah punya prinsip. Apa? Jangan khawatir besok kamu makan apa. Jangan takut besok kamu jadi apa. Takutlah bila maut menjemput Anda tanpa membawa apa-apa. Wah iki ya. Sing tak wedeni gur kuwi. Kowe Iya, ngerti? iya. Maut itu kematian. Kematian itu ibarat air hujan turun dari langit. Jatuh sewaktu-waktu tanpa memandang kamu bawa payung apa tidak. Oh iya. Jadi maut menjemput ora urusan kowe wis sangu apa urung tak jikuk. Wow. Iya. Iki omong karo gareng tuwekan. Kaji ya, digareng kaji. Gareng sing kaji sampean ndak ya. Mati ngono ku biasane artine. Yo no Mas. Mati ana artine. Piye? Artine piye? Iki tak toke. Ya. Oke, ning kok aja wedi lho. Nyapa? Janji aja wedi lho ya. Wedi perkara apa? Mati ki hurufe apa? MATI. M ki manusia semua mengalaminya karena itu sebuah takdir. Wow. Ora ana sing iso menghindar karena itu takdir. Gelem waras ya gelem lara, gelem urip ya gelem mati. Nah, itu takdir. Betul. Akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. Ya ora? Bener. Iso sewaktu-waktu, iso isih suwe. T. Iki dicateti ya. Ya. Tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu. Iya. Ngerti? Iya ngerti. Ini semua rahasia ilahi. Ya. Jadi mati ki ora mawas umur, Mas. Ya. Mula nadyan kowe isih nom ibadah, mergo sewaktu-waktu kowe iso ditimbali tegese mati. Yen wis siap kuwi wis ora masalah. Iya. Ki. Iya. Ki. Wis siap kuwi. Oh, urung. Wong siap ora siap ya bakal ditimbali kok. Nggih niki nganu sharing mawon. Kula mboten guroni tukar kawruh ditampi alhamdulillah mboten nggih mboten masalah. Sik Mas, kowe mau ngrembug perkara apa jenenge desa, perkara mati. Nah saiki sing kagungan kersa, sing kagungan dalem jane Pak Sarmuji iki tegese apa? Ayo, kudu iso lho iki. Hubungane karo dhuwit lho iki. Justru kuwi tak cethake. Mau cethake piye? Iki lak asmane sing kagungan kersa utawa sing dalem. Heeh. Ki resikone gedhe. Resikone gedhe. Hitungane piye? Lho, hitungane piye? Wong karek merdekne kok itu. Ora iso. Ora iso piye? Mengko ora cocok. Ora cocok apane wong karek merdekke lho. Oke, kowe rasa ora tanggung jawab ya. Ora. Dadi yen aku engko nganti dipidana kowe ora tanggung jawab. Ora no. Nek yen entuk bonus kowe aja njaluk. Ora. Ora sikut tanggo penumpang kok. Ayo. Iya. Heeh, Pak Sarmuji. Ayo. Nah, iki. Sar kuwi sarwa sarwi utawa serba bisa beliau. Oh, ngono. Jadi rakyat bisa, jadi wakil rakyat pun bisa. Oh, ya. Nah, iki. Biasa. Mudah bergaul mula ora gumun yen kepilih dadi anggota DPR RI. Oh ya, ya. Sing luwih penting jiwa ragane wis nemplek marang masyarakat sing milih beliau. Wow. Dadi apa keluh kesah masyarakat diserap dan diutarakan dalam rapat-rapat DPR. Penyambung lidah rakyat. Rakyat menika lho Pak Sarmuji menika tegesipun Sarmuji menika. Terus ngopo? Aku ora njaluk penilaianmu. Aku iki lho. Pak Sarmuji ta? Pak Sarmuji sampun kula jlentrehke lho, Pak. Lah terus ngopo? Lah wis ya wis. Cair apa ora?
Kok kaya udan ya cair. Oh jenenge wong iki yo naminipun nggih ngolah pikir. Ya. Ngolah sebetulnya nama orang itu tidak ada yang jelek, semuanya serba bagus. Betul. Tinggal kembali ke manusianya yang menyandang nama itu sendiri. Ya. Kaya awakmu. Jenengmu sapa kuwi? Anom Dwijo Kangko. Iso ora merdekne? Loh. Kok ini iso aku kayak isidenmu siji? Ora apa-apa. Lah kayak Burini sing sepuh dhewe gawane mulih. Burini kayak aku. Lah terus diapake? lah milih sing ndi? Ya sing menis-menis ku lho. Oke. Nek gelem gawanen. Wah, iki streaming iki. Iya. Waduh bojoku nonton ra sida. Ah iya. Wong wedok ning omah nonton kok makane arep. Lah aku ketok gagah nek ning kene-kene omah yo nyembah wong wedok nek. Aku ngrumangsani di balik kesuksesan seorang laki-laki, di baliknya ada perempuan yang hebat. Heeh. Nah, bojoku kae wong wedok sing hebat. Oh iya, Iki sida lagi. Sida. Anom Dwijo Kangko. Aki akeh penggemare. Wah iki tak siapke duwite. Apik tak siapke. Endi? Tenang ae. Nyambut gawe sik bayar keri. Oh, wah. Wingi di sawer nang Ponorogo aku ra mbok ciprati blas. Di sawer sindene kok. Aku ya ora dikeki kok. Nom. Nampa kanugrahan kepinteran saka bapake uga kepinteran saka isi Surakarta. Iya. Ya ra? Heeh. Nadyan kowe iki ya otodidak saka bapak ning ya nyecep sinau saka isi Surakarta. Anom terus Dwi. Bojomu. Bojomu jenenge sapa? Dwi Kurniawati. Nah, Dwi Kurniawati bojonipun. Jaga kabudayan nika tugasipun. Kang sinedya murih lestari wonten ing bumi Nuswantara. Kaya-kaya ya iki dalang paling laris sak Indonesia. Iki tenan saestu kula niki mboten umuk ning realita de facto beliau ini dalam waktu sekarang yang paling laris. Golek laris ki gampang, sing angel mempertahankan kelarisan. Dadi apa-apa ki dadi ndi? Ya, terus padake wong tipis ya. Kang Kompun le Pak Sarmuji. Aku ya mau ngandake kok. Iya. Wah ning kene iki tenan lho wis kaya dimulyake. Heeh. Transite ning Bale RW. Heeh. Wah, enak. Enak piye? Adem nggon asir, ora dolan ning jeding ora nek ciduke kok mau. Ora enak aku bingung nguyuh aku anu piye. Lho, ciduke menyandi. Lho, aku ya ora nguyuh ciduk. Aku nganggo obat kok mung obat apa? Obat tabit ketok ini. Lah wong pancen kahanan. Oh, tapi Bale RW-ne nggih mung masukan Pak RW enten iki. Pak Lurah enten. Anu Pak, talange bocor kabeh, Pak. Yo justru tak omongke ning kene biar ada nanti pembenahan pembetulan. Pak Sarmuji ya lenggah. Pak Sarmuji lenggah. Penggawa negara Jawa Timur ya parang lenggah. Lah iya ana apa-apa kari laporan Pak Sarmuji. Iya. Ning tenan matur nuwun temriki ditimbali tombo kangen. Surabaya jan luar biasa. Semakin kesini semakin elok dan semakin maju keadaannya. Ya. Iki Di anu ya Mas, disambung tetembangan lagi wak ranggonone sik setunggal menika. Pundi? Tadi Jabang bayi. Jabang bayi piye? Diaturi jumeneng ayo. Tak kira ayo kanca ning dhisik gembira. Alera-alera. Arep pemeset Rasidon.
Pisan meneh, Mas. Wah, wangine ampun. Lemah gemulai. Modele. Oh alah. Mas Purwoto sego lengkah matur. Bareng piyai siji iki jumeneng wah gandane iso wangi kabeh sak wetengane panggung. Dan nganti kaya peri. Ayune masyaallah. Sugeng dalu Mbak Kayune. Inggih sugeng dalu. Sugeng dalu. Volumene kurang gede. Satu dua. Endi sing kurang banter mike lho sitoke. Mike kurang banter kuwi. Sing ora banter ki dudu mike. Lah apa? Cangkeme. Ana ora tunggale mike. Ana. Mike lho. Wis wong. Loh. Oh iya. Nuwun sewu sugeng dalu Mbak Ayu. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Loh. Iki mike apa piye tukang sone iki? Kok dadi suarane kok malih? Ngapunten base dipun kecilaken Kang Mas. Nggih. Mengke nek darani kula lanang. Nggih. Ngapunten nggih Mas. Tukang son ki ora sopan ya Mas. Aku dengare lho cedak wong wedok kok wedi. Lah iya. Aurane memancar. Moncrat kowe. Aurane iki. Sajake kalih Rama pun disebul menika. Kalih Rama Widodo. Injih. Aurane keluar. Mosok, Mas. Anu suaramu to Mas kengke? Mbah. Kowe iki jane iki suaramu gede apa cilik? Ya ora ngerti lho, wedok ngene lho Mas. Lah. Tes 1 2 suara dicoba. Tukang sone iki sing Tukang son ki kurang ajar lho. Jenengan ki aja ngono lho Mas. Untar-untir ya. Kowe kepengin tatu arang kerajang apa piye kok aja ki gawe suaramu sing apik tok ki. Iya, Mas. Makane kuwi Mas, piye to? Ki mikmu Mas. Coba mikmu Mas. Coba. Tes. Oh ya iki sajak iki. Kuwi ya Mas. Nah. Ah. Injih ngaturaken matur sembah nuwun. Kagem sinten, Mbak Yu? Bapak ingkang kagungan dalem menika sinten? Napa Sarmuji? Oh injih. Nggih. matur suwun Pak Sarmuji, nggih. Kan Mas. Iki son Iki kok pola malih. kok malah malih to Mas? Iki ganti mic ping 5 ya tetep suaramu ngono. Ganti sirah wae. Aja ngono, Mas. Wong sing kleru tenggorokane kok. Tibake apa Mas? Apa? Cangkeme. Iya. Makane aja nyala-nyalake wong yen awake dhewe sing salah. Iya. Wedok kok jegok. Oh sinden kok jegok ki lho kira. Lah mama wok ngono lho. Mbok ngene lho. Ngoten niku lho sinden kok terus jegok ngoten niku lha ya ndarani aku ki kirik lah ya ngoten. Iya. Terus ngoten niku pripun lho? Kuwi kurang prayoga. Aku wis tuwek ora usah mbok tawani. Lah apa? Iki kenek iki ditawak-tawake iki. Heeh. Aja ngono to. Wong wedok ki pertama kali sing disawang wajah, kedua sloga. Sloga niku napa? Sloga ki obahe ngawakmu kuwi disawang dinilai wong. Kuwi lak wedok. Heeh. Lah aku ora kok. Wah iya ya.
Aku mbiyen ki nang sekolahan ora belajar masalah banci dadi. Iya. Jenengan iki kok iso bansi iki lho artine apa? Lah kowe jare ra wedok. Ra wedok iki berarti Lanang lho. Heeh, ndek iki Jumatan kok iki. Jenengan iki aja ngono kok. Lah namanya wanita independen ki ya ngene iki lho kok ya. Jumatan iki ngisor sarung dhuwur ruko. Oh iya ta? Lah timbangane malaikate bingung lho Mas. Karo malaikat ya ditulis to Mas. Tulis piye? Koclok. Jenengane kok ya. Tenan iki anakku siji iki pancen lain daripada yang lain. Nggih, alhamdulillah menika kula anakipun Pak Gareng. Heeh, ya karo mbok sing endi? Mboke sampean sing ndi to mbokku, Mbok? Ketoke kae Doli Gang 3. Jenengane kok ya ngono. Anak ki ora kudu lahir saka lanang wedok ora, maksudnya anak ki iso anak didik, anak apa kuwi anak asuh, anak angkat ngono lho. Dadi wedok istimewa. Oh, nggih istimewa. Istimewane? Lih, delok to. Wong yen nonton sak brebetan apa ngerti ki sejatine sapa lan apa. Heeh, ya. Lho, nek yen dimatke, wah, jan metekol. Iya. Trangge istimewa tenan lah cara makanan kok nasi goreng istimewa. Kok iso? Cara wedok-wedok menika nasi goreng biasa. Wedok-wedok siden-siden iki. Nggih. Kuwi wedok. Cara panganan ngoten lak nggih nasi goreng biasa to Ah, bener. Kowe nasi goreng apa? Spesial. Kok iso spesial? Mergo nganggo ndok. Oh, nek spesial nganggo ndok. Nganggo ndok. Oh, bener kuwi ana pepatah mengatakan tuku kathok ning Inggris. Nggih. Ketoke wedok ning Gimbol Inggris. Aku tilone gembol Inggris lho, Pak. Aku ora mudeng aku. Aku kan bangsa kaya ngono ora mudeng. Aku wis merinci jalan ke surga kok. Wong ning tenan, aku ora jeneng uyahi segara ora ning iki nyata, bukti nyatane. Injih. Nadyan kepiye wae ketok luwes gandhes dibandingke sing asli. Heeh. Wong mesti nyawang iki terkecoh. Terkecoh pripun? Mesti penyawange luar biasa. Oh, ngoten. Heeh. Nyapa ta jenengan iki kok. Aku ora ngelem kowe. Bareng kowe tak alem terus suaramu kaya gek nonton bengi-bengi ae. Aku malah merinding ya lho. Ora sik jenengmu sapa ta Nojane aku kepengin ngerti komplite. Manohara. Heeh, Mutmainah. Mutmainah ki. Jeneng Panggung. Mutmainah ki jeneng monco. Jeneng panggung. Apa jeneng panggung? Apa kuwi? Ana tegese ta? Manohara ki ana tegese. Apa? Manohara ki nggon udel mendhuwur Manohara, udel mengisor manuk engkok. Manuk engkok apa manuk ketekuk? Jenengan ki aja ngono. Manuk engkok ki ana ta? Ana. Oh, manuk engkok. Sing turut sawah kae. Oh, manuk engkok. Kuwi Manuhara. Manohara. Nek Mutmainah. Biyen nate ngemut barang sing ora genah. Kaya to. LPG, knalpot. Ngoten niku. Sapinteng. Knalpote Mas Wit nggih pun kula mut. Mas Witi sapa? Lah menika. Pak dosen sing ngendang. Sing ngendang. Nggih, menika calon kula ayah. Oh iki. Nggih. Wit. Kowe ya kolu. Oh ya maklum. Ya wis. Jenengan ki piye lho kok ya. Jawabane kolu Pak yen pas mendem jare. Jenengan ku kok Ya ora apa-apa wong Nggih jenenge. ngaturaken matur sembah nuwun. Nggih. Rama Widodo ugi matur sembah nuwun. Matur nuwun Rama. Nggih. Lah Ayu. panjenengane iki karemane lelagon Setya Tuhu. Oh ngaten. Dipun bawani nggih. Dibawani sampean sing suara sing utawa swara sing seapi-apike Oh, iya. untuk beliaunya. Injih. Beliaunya tukang dawuh utawa tukang perintah supaya nanggapi wayang termasuk awake dhewe kerep ditimbali. Nggih. Matur sembah nuwun. Rama Widodo saha Bunda Yayu. Injih. Aja suara sing paling apik dhewe ketokno. Ugi kula aturaken Ibu Siti Aminah, Oh Ibu Sapa? Siti Aminah. dokter ku lho. Jenengan ki kok Aku gur maca jenenge tok. Berarti lak daleme kono. Lah, Mosok nggih. omahe cedhak ora tak kei lagu. Mosok dokter nanggap wayang. Injih, Bu. Nggih, Bu. Menika radi sakit jenengan suntik mawon. Sentek apane? Polone. Lah terus wau, nganu terus wau sirahe ngelu ngoten lho. Bapak kula menika. Nek ora ana suntik pas das yo. Lah nek lho jenengan kan putrane dokter-dokter. Lah ngopo kok lara apa wae sing disuntik kok mesti bokonge? Lah ya kuwi lho. Apa sebabe ya?
Lah nggih sebabe napa kula tanglet jenengan? Mbok menawa pusat sarape iki ning dokter apa ning bokong ya? Mongso. Lah mbok menawa kok aku ya dudu dokter kok. Lah iya. Aku kok dokter pasien wae ora mari-mari kok. Mas Wit, aku jenengan sontek, Mas. Aja wae aja. Ayo. Apa bawane? Wis to Setia tuhu. Aja iki suara wedok lho ya. Rungokne suarane. Oke. Oh ngobos. Oh suarane ngobos. Mercon apa piye kok ngobos? Wah elok tenan suarane jos. Luar biasa. Diamput get-geti wong. Urung. Baris kaget miso. Wes jan kaya Sandirono. Heeh. Mosok padha. Ya ngono iki mau. Tamone Mas Wit lho engko. Mas Wit, vitamine jenengan teng tas kula, Mas. Vitamin opo? Pil. Iya. Pamin kaku. Wah. Meke wedi lho. Meke karo kowe wedi. Meke karo lambemu ngedoh. Ini itu namanya teknik vokal. Vokal. Teknik vokal. Teknik vokal apa sing kulino terjadi? Jenengan ki aja ngono lho kaya. Mana? Kang Mas. Ya antar menit lah sekarang iki. Wah, ya kuwi pomo disiarke radio. Upamane disiarke radio Madya FM mang iki. Wah, saestu. Wah, sing ngrungokne ning ngomah ngene wah mesti mbayangke. Ayu. Lecir kuning. Biuh. Wong e wis sing ngrungokne karo adus. Adus bareng karo wujude asli buta pinggiran. Jenengan ki aja ngono wae ya. Wong ya ayune. Jenengan tangkel karo ibu-ibu lho. Kula lak ayu nggih, Bu nggih. Ayu mboten, Pak. Ya mesti ngono. Sing muni mboten sapa tak tapukane. Ya mesti ya dong mangsuli ayu wong do wedi sejatine kowe ya wong lanang kok. Wedok, Mas. Oh, Mas Wit. Aku mung salin lho bareng ibu-ibu kuwi ya. Oh iya ta? Iya. Kaya Wah, wong wedok metu punuke. sapi apa piye kok? Lah iki lho. Berarti ngene iki tandane wong wedok iki sing gemati karo wong lanang ki ya ngene iki. Oh, metu punuke. Iya. Ukurane lambene double L. Apa kuwi? Gede. Ya ora apa-apa ki sing digoleki Mas Wit ya sing lambene gedhe ngene iki. Ya Mas Wit. Loh, lama. Sik enek masalah iki. Ngopo kok iso dadi lanang ki mau? Lho. Gon Sikile sikil, apa, lho Bi? sikil anggere blegar suarane lanang, Mas. Oh, teknike to iki. Dadian megar. Nang kene, Mas. Monitor iki nang kene iki. Oh. Iya. Ing sarina lan wangine Njajak ingkupno Mas. Sik. Diingkupke wae ana suarane. Oh. Untir-untirane nggon kono kok. Kira-kirane kok kono. Agar diingkupke suarane sepira, Nduk? Datang
Alon-alon to Mas aja mbok kira mesin kok piye. Aku mau pembuktian. Ya alon-alon kok ya. Sik. Dadi ki yen mingkup Suara wedok. sik. Ya ta, kandhani kok. Wedok. Oh, kandhani ya. Jajal. Kose. Nyapa Mas? Aja diteruske, wetengku mules. Ngerti ta saiki? Lara. Nek dikempet suarane wedok ngapa? Oke. Mergane ngempet. Mules. Lho kok kebacut? Ya ampun tinggal udah bareng. Kakan ngombe es, Mas. Oh, pengaruh. Sinden ki ora oleh ngombe barang-barang atos-atos ora oleh. Oh, cirian. Sirikan Barang atos sih contohnya es watu. es batu kok es watu. Lah ya es watu ki ora oleh diombe, Mas. Ya ora entuk diombe. Lah rompal watu kok diombe. Oh ya tuh, ya ora tuh gen cair. Kok cair? Cair. Iya. Yen cedak tansah mulad. Oh iya. Wah, kental. Nganggo kol-kolah. Betul. Sida Asih. Pindha mimi lan min tuna. Ayo. barang nimas ana tapi wajib Kok ngeno? sida asih Ya, langgame sisan, Mbak Manu. Aku kang setya satu biyen nganti saiki bebasane mateng kapan pakabar sumunan pangayamanku lahir batinku wis nyata mangsa jai andikasa moneku rarana
tibake dangdut ninggal katresnan ya Mas Do. Nah, ya. Mugianto berkahing witi andi among tansah lipat panyu wanku
menggeh-menggeh. Gareng kok menggeh-menggeh ya. Pancen ya umur iku rasa dicolong kok tenan. Lah iya. Iya. Kudune umure pun sepuh ngene ndang 1000 ngono aja. Pak Kapolsek enten mboten nggih? Ngapa? Mateni banci niku umure pinten taun, Pak? Jar kayak mati dhewe. Oh, tak celone kancaku ning Kembang Kuning lho kon kok. Waja. Wanimu kroyokan kok. Sapa kancamu ning Kembang Kuning sapa? Oh, akeh. Weh. Mau golek sak truk kayak banci ning kono akeh. Kancane. Ya, masuk neno. Masukne ya Mas Wit. Mas Wit. Nyenyek kiri-kiri ki no. Kiri-kiri no. Kuwi awake ra dilara ya, Mas. Oh, lara Ki mau ta. tak omongi, wis ya gak usah budal ngono cek mangkat wae lho. Ya. Aku nek nyeluk kan ya. Ya apa? Ya ayah to. Oh, Wong ayah. Mas Wit nyeluk aku bunda kok. Weh. Ayah bunda. Oh, ayah bundas to. Ayah bunda Ah, piala. ya bote ngerti nek bintang tamene Manuhara ku jane ora mangkat nganti suntik nggon kene iki lho. Oh alah. Ah, nek Manuhara terus semangat. Aku ngerti ngono tak suntik dhewe to ya. Iya. Aja lali tanganku Aja mana kang mau janji-janjimu Aku kang setia satu Anteni nanti sampai Matur suwun. Nggih Mas Gareng, Mbak Nun, Mano. nun. Nggih. Menika wonten pamundhut. Oh nggih. Nek ora kleru tebih saking Jalan Candi Agung, Malang, Jawa Timur. Oh nggih. Pak Heru Cahyono. Laras. Nyuwun lagon Surabayan, Jawa Timuran matur sembah nuwun, Pak Oh Heru. nggih. Dengan ucapan selamat HUT Golkar yang ke-60. Betul. Nah, Golkar solid untuk menuju Indonesia maju. Amin. Nah, di kebetulan pas barengi HUT. Golkar. Matur sembah nuwun iki lho. Wong ki nek seneng sedekah kuwi ora lokak bakale, Kebak. ora roboh bakale. Bakoh. Aku mau ngekei sampean duit pira Mas Gareng? 100. Nah, dijoli karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Anu nyoke tak balekke wae. Ora iso. Lho jenengan iki ngopo lho kok ya? Aku tak slepeke ket mau ki ora manak-manak. Lah kuwi duit lanang kok. Oh duit lanang kok kon mana? Idune dimar duit wedok gen mana? Ora rumangsaku ki yen entuk saka kowe ki terus nggone pasar muji katut ngono lho. Sampean pengen mana? Ah. Kene tak cekele. Apa? Aku kan wedok, kene tak cekele engko lak mana? Alah kowe ki wedokan iki kene. Wedokan lodruk kok ya. Menika iki wonten ucapan selamat ulang tahun untuk Golkar yang ke-60. Nggih. Pamundhut lagon nggih menika Sambel Kemangi. Oh, tak- Tertanda Yus Owanto Radio Madya FM Madiun. Matur Oh suwun. nggih matur nuwun. Iki ora kalah lho. Ya jantenan Ya ya. yen aku lho ya. Ngapa Mas? Dalang larise kok ngono kok sik nampa saweran yen aku gengsi kudune. Es gengsi ora peduli sing penting entuk duit. Oh, lah iki repote melu dalang mati rasa ya ngene iki. Ya Enak ya lho. apa-apa. Apa? Enek lho dalang ngono kuwi. Apa Iki ya? lho gak patek nemen, enek sing nemen. Piye Piye? to? Dagelan kuwi napa sawer ini langsung kring ngono enek. Enak to. Enek. Uangnya ning endi? Ah, pokoke tanggapan aja. Tahu kok. Ini uangnya bukan buat saya. Oh Mas Gareng. jee. Gue sapa? Nggo kas duit Jolaras Indonesia. Oh, Ben alhamdulillah. saya berkembang ngono lho, Mas. Jadi lek dalang wis entuk duit oke Mas. Oh nggih. Iki wis ora ning iki nggo kanca-kanca Nah kabeh. nggih. Sakniki niku ketua kasih kula. ketua kasih kowe. Lah apa rombongan di LI? Ora. Kowe ngerti apa ora? No. Dalam. Apa? Kuwi mung teknis. Teknis Ning piye? jane dheweke yo entuk. Oh ngoten. Kuwi dilebokke tabungan atas namane dheweke lan kowe wis manak kuwi lagi didum. Oh. Dadi dheweke yo entuk anakan. Ngoten. Liya, entuk bunga Anu kuwi. Bang Mekar to jenengan. Gai. Wah, Isok wah. dibongkar nalika arep bakdo. Lah, iki lho. Dinggo kanca-kanca. Bahwasanya Mas Kangko ini tetap kerumangsani bahwa moncer baik dan bagusnya beliau dalam membawakan sebuah pakeliran
ya tergantung kanca ruwange iki. Betul. Ngono dadi tetap menghargai yang mendukung. Ngono lho, Mas. Kuwi nggih mugi-mugi tambah nggih Mas. Nggih. Wong nyatane menika saking dumati saking kanca-kanca alumni isi Surakarta juga ada yang masih di bangku perkuliahan Mas Gareng. Oh nggih tesih enten sing kuliah. Nggih. Ning kathah ingkang sampun sarjana nggih. Sampun sarjana kepara S2. Ah ini Najan to pengrawit ki S1 kabeh lho, Mas. nggih berarti berkualitas kabeh. Iya. Nah, ini nuwun sewu Pak Sarmuji, ini niagonya Pak Kanko ini orang-orang yang potensi. Kula suwun saged dipun openi. Mergo tanpa turunnya kaya panjenengane, kaya pemerintah daerah kalau tidak turun langsung nguri-uri ya ora bakalan dadi, Mas. Ngono. Betul. Dadi aja terbatas mung teori. Ya, dipraktekkan juga. Iki Jawa Timurane apa sing diaturke? Nah terserah. Jawa Timurane anu. Jula-juli ya. Jula-juli Suro Wangen. Nah, ya sing iso nyandak kanca-kanca kuwi. Nah, ya. Iki sapa sing ngasta? Ya kanca-kanca wananggana sedaya. Wonten koripun Mas Gareng. Oh ngaten. Heeh. Kula mataken nggih. Nggih, gek iki menika maringi dhuwit 1 juta rupiah Jiro Lupat Monem Pitu Wolus. 1 juta rupiah diaturke. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Monggo Jula-juli Surawangen monggo kanca-kanca Dwija Lares. Nek ora plek wong Jawa Timur nyuwun pangapunten ki asline wong Jawa Tengah. Nggih, ning paling boten sampun berusaha. Nggih. Yo, monggo, yuk. Dalas. Ya, kaya napa? Tak mati ya, Mas. Dine mati. Ya, kanca-kanca Dwija Laras Indonesia. Menika saking tebih-tebih saking Malang. Ya, Pak Heru. Nah, sak mampu-mampune kanca-kanca dipun aturaken. Ya, coba kanca-kanca menjaga. Oke, yuk, dalas.
Yuk. Ha. Maka Mbak Jongbe. Matur sembah nuwun. Nggih, niki sing dereng nate mireng mbok menawi nggih radi niki Narto Sabdan nggih. Nggih. Wah, pancen beliau almarhum Ki Narto Sabdo ki senengane yo ngene iki. Apa? Weton Mencampurkan mencampurkan versi Jawa Timur asli, Jawa Tengah. Terus Banyumas asli karo Solo. Pokoknya senengane ya ngono kuwi. Modifikasi. Kreasi. Iki ana pamundhut saka panjenengane Pak Sarmuji, Mas Gareng. Nggih. Pak Sarmuji ya. ngersake napa, Mas? Nyuwun lelagon Kutut Manggung. Yo, langsung sing cair malah aku ki lho. Waduh. Ngopo? Ya, iki perkara Kutut Manggung cair, perkara jeneng mau urung cair kan. Wong kersane yang ngono kok. Nggih. Saking Pak Hadi Setiawan request Saping Gunung koplo. Nah, iya. Sik Saping Gunung kok koplo iki. Iya dikoplokke. Mboten napa-napa penting cair kok. Cair lho 500 meneh. Lho. Nah, iki mlumpuk duwite. Alhamdulillah. Kena godolan neng Mekah bareng-bareng ya, Mas. Amin. Amin. Tahun piro ya? Sing diaturke sing ndi Mbak Manuk karo Mas Gareng? Aku nderekke kowe, Mas. Menika Waranggono nggih. Nggih, waranggonone tasih Oh, golek kuwatan. randang kon nembang rasan-rasan sithik dulu. Wong wedok ayu-ayu ning kene gurar nonton wayang. Lah iya, Sing ndi? Anu ya, anu sapa? Bir kita, ayo Bir, ayo Bir. Bir ya. Disupati cara Bali, Cok. Yo, kaya apa? Ya. Mari berdiri yuk. Mangga Mbak Bir kita. Goyangan. Wah, ngene iki. Nah, ini bisa dibedakan wanita Napa? asli dan wanita jadi-jadian. Wes. Niki riyen nggih banci.
Ora. Gak iso. Sangat kowe jine wis wedok kok kowe. Lho, niki mboten cewek to, Pak niki? Hah? Niki mboten cewek to. Lah kowe ora krungu lek mlaku kok. Lho, Lah, lah Mlaku pripun? ngono, enak suara blak. Jenengane niki riyen nggih lanang. Biasane kuku kok plek-plek. Lho niki riyen nggih lanang lho. Kok iso? Sunate bareng aku ya, Wek. Ora, kowe wedok asli. Wong ki rasane lai kahanan wong wedok asli kok mbok peksa. Aku lho tambah kendaraan siji milih kuwi. Bendang. Wong motormu yo kadol ngono kok Pak Jiru. Lah iteno wong timbane iki lho. Wong wedok Apa? iki sing jenenge wong wedok nuwun sewu. Piye, Memang manusia tidak ada yang sempurna tapi ini mendekati kesempurnaan. Oh ngono. Enom, ayu, luwes, pinter. Leh ngelem kok ram. Prayojik sempurna aku wong wedok-wedok iki. Kowe iki sempurna nggo ngendi? Lah aku ki masak iso. Iki masak iso? Gak iso. Lho. GoFood. Kowe Aku masak iso. maksa apa? Lah wis njalukmu apa? Paling ngopo? Rawon? Paling iso Jerikas. mangsa aspal. Ora. Mas Gareng, Apa? sampean ora ngerti iki masak iso, umbah-umbah Iso. iso, Oh, tenang. kepepete menek kambil Lah iso. dalah kae lho Mas, rungokno. Oh jiko Genteng bocor aku iso munggah lho. Heeh. ora kowe iki sinden apa kuli to, Dul? Oh, Kok iya. munggah Campur-campur. Ana pilahe pekerjaan orang tuh masing-masing pilah aja sok dirayah ngono kuwi. Lah ngopo aku wanita spesial yo ngene iki ya, Duk ya. Spesial. Oh ya nganggo ndok. Dul. Nganggo ndok. Lah iki pon duwe ndok, duwe ndok, Duk. Gak punya. Kan Spesial betul. Monggo tak kei ndokku. Aja ndok iki tengi. Kok bengi aku sama Aja sih. kedaluwarsa kok pisan. Iya. Ya dinomke to. Jenengmu sapa, Duk, sayang? Nggih, nderek pitepangan Bapak Ibu, kula Birgita Ayu. Sik jenengmu kok kaya ke barat-barat bocah ndi, Duk, sayang? Kula aslinipun Kediri Jawa Timur, Oh. tapi sakniki ten Solo, Pak Degareng. Domisili kono. Heeh. No, jadi Sampeyan gini. anu, sik selamat ya, Iya, lagi wae kowe diwisuda Heeh, sarjana Pak D. ya. Makasih ya Pak D. Iya. Ndi hadiahe katae rung mbok kei hadiah. Lu anakku dhewe lulus ora tak hadiahi kok kowe. Ya kan sampean iki ngucapne tok orang kei hadiah. Lebih yang baik kei mengucapkan daripada memberi hadiah tapi hatinya menggerutu. hadiah. Oh iya Pak. Loh, D. nun sewu, wis duwe pacar apa urung? Heeh. Kula dereng Pak D. Wah, Bojo. Belum. Statusnya loh masih belum menikah. Oh. Apa raimane man mbok ngurke? Lah, Sing dinggurke ki apa nih? semanut aku ke lho, Duk. Apa? Takon manut aku mumpung jek enom aku ngono lho. manut kowe piye? Ngapa kok? Manut aku. Kowe kok enom kowe iki wis expired. Oh, gak aku ngomong iki lho, Mas. Kon manut piye? Mumpung jek enom, Duk. Piye? Nek karo wong lanang ki aja pelit-pelit. Oh ngono. Iya. Sebab Wis e- to, rasa jual mahal. Sedang wah ngono bae. Ya aja. Ojo. Ngajari wae. Ya maksudnya ki tanggapan ki rasa pilih-pilih ngono lho. Mbak Mano, Dalam. karo Mas Gareng. Dalem. Bir kita kene nggih contoh. Apa? Ketika nyinden yo posisine yo kejawen. Ning Betul. ketika di bawah yo nganggo jilbab. Kuwi iso bedakne ngantarané beribadah dan berbudaya. Oh ngono. Aku dek ben ngono ya sampean seneni ngono Kok kok. seneni piye? Lah piye aku teko jilbaban nutu dijambak aku, Mas. Lah nyapa kok dijambak barang? Kowe ki lanang kok jilbaban. Iya bener. Lagi umah-umah. Ayo kepengin ngerti kualitasnya Birgita saiki wis sarjana seni kaya ngopo? Sarjana sini lagi. Anu ki anu anak pamundhut, Nduk. Gir. Apa, Pak? Gir kita. Bir, Pak. Bir. Bir kita. Saiki wis lulus S1. Arep bacot ke juara. Nggih, mugi-mugi Pak pangestunipun. Nah, ora perlu pacaran sih ya. Nggih, Pak. Ah Rasa rugi. dhuwur-dhuwure. Rugi. Rugi piye? Manusiawi arep pacaran karo ora ya wis ben kok. Kowe kok meling-melingi bapake apa? Oh iya. Sampeyan ki Nduk. kok iso Wah, kok ora masalah pacaran. Iso uji coba aku sik ora masalah. Tapi gak apa pancen dalang iki kebangetan, De. Apa? Aku mau ki mangkat tanggapan kepleset ora ditulungi dalange gumun aku De janan suwi. Mongko sing ngerti aku dhewe. Aku kuwi wedi arep nulungi, engko lek arep tak tulungi sing tak cekel kleru. Ya malah cilaka to aku. Aja aja meneh kok kowe bojone kepleset malah matane ya-yaan ngono. Pangetan. Mereka Pak Blegur. Prijanggana nyulagon ilir-ilir. Nah, iki yo maring arta lho iki piye iki? 500.000 lho iki piye? Ajan Iya. penuh dengan saweran ya malam ini. Alhamdulillah. Wah. Matur sembah nuwun.
sampun maringi kaum duafa. Sapa duafa? Lah diparingi saweran. Lho ora kok. Wong ki iso alu ngekeki timbangane dikeki. Oh ngoten ya. Ah, mula iki kowe tak keki. Nyoh. Nang apa? Iki tak kei sisan lho. Wis ora usah lagi wis turah-turah kok. Oh, lah. Wis sik nggih tuku ning nggon Ah timbangane turah mbok go rene. Ah bareng entuk sing gedhe sing cilik disia-sia. Ya ora apa-apa. Apa-apa Napa niki, sithik Pak? akeh berkah. Ini sambil menyelam minum air ya. Nggih. Mergo iki pamundhute akeh tur engko perkara utut manggung kok iso paske nggon wanci gara-gara. Aku ra seneng kok tembung sambil menyelam minum air ya glageben to, Mas. Ora. Ini peribahasa. Iki ilir-ilir Slendra Sanga engko dibacutke ana sing nyuwun lelagon. Iki mau caping gunung. Caping gunung digarap koplo ki mau dadi iki kuntut manggung Mas Armuji menika pasipun mengi wonten gara-gara Nggih. Mbak Manuhara sing nembang. Wah. Luar biasa. Sae kutute ya, Pak. Aku neh. Ora apa-apa to, uji coba kok. Ora apa-apa wong trane ya calon bojone dosen. Iya. Ya, ilir-ilir. Batine bojone Mas Wit tak indrem engko. Lir ilir tandure wasumilir Kang ijo raya-raya tak sangga pengantenannya. Bocah anon penekno blimbing kuwi kanggo basuh dada tira. Dada tira kumiter bedeng pinggir damana jlumetana kanggo seba mengko sore mumpung pada rembulane mumpung jembar kalangane ya surah Tuh. Yo.
Ternyata ya berkualitas tenan bocah iki. Oh, sarjana seni kok. Mulai ora elok yen Sing sudah. sing marai sapa wong kuwi anakku Mas, anak didikku kuwi. Anakmu apa anak didik? Anak didikku Mbak Brigita ku. Oh yen anak didik percaya, yen anakmu ora percaya lahire mbok lepeh apa piye? Ya saiki usume sesar ya sesar. Oh sesar to. Ya. Nggih. Mas iki gono waranggono diujo laras ki asli saka Cilacap. Oh nggih to. Nggih. Putih Mas. Mbak Chandra Ayu Baryani ki engko kon disupporti eling-eling Banyumasan ya. Oh siap. Dan siap-siap. Muga awake dhewe terima kasih iki sing aku dalem iki. Ngene Mas Hadi sing aku Oh dalem. nggih, matur nuwun Pak Di. Iki adine menjane Pak Sarmuji. Nyuwun pangapunten niki ganggu mergi pas wonten ngajeng griya. Kene iki keluarga besar Mas. Terah. Terah penjane Pak Sarmuji ning kene kabeh. Nggih, sing diarani Tur yo berhasil dadi kabeh. nggih alhamdulillah iki napa-napa nu tandurane. Betul. Kalau melihat begitu berarti orang tuanya dulu memang betul-betul memperhatikan tentang itu. Ahli prihatin. Leres. Mau ora ngerti to sampean sore mau? Napa? Kambing guling ning kene iki wayah ning warepan panganan roh. Oh, lah mau aku malah wong guling-guling ning gontol. Jenenge kanggonan duwe anu ya, nggon ngarep kene iki panganan, nggon ruang tamu ki mau jajan tumpuk-tumpuk. Nggon tengah-tengah ki mau ya jajan tumpuk kacang gedang langsung tumpuk-tumpuk. Urung aku mau mlebu kamar mandi kumbahan ya tumpuk-tumpuk dadi ora kok bae. Ora caturan. Tak pikir ki kabeh ki apik kabeh. Iya. Nggih ning matur nuwun Pak Adi nyuwun pangapunten ganggu niki. Heeh, ayo. Yo, ayo Tan. Melayu hari ini, ya, eling-eling Banyumasan. Yuk, kaya apa? Terus. Ya. Ayo. Lengger Banyumas. Orang ngabak, orang kepenak Mas Areng. Nggih. Reketek.
ngono sik San. Bocah kok energike kok ngene iki. Iya. Asli Banyumas bocah iki. Tangan ana Ya nduk. Sik jenengmu ganti tepung karo piyai kene. Jenengmu sapa? Ngodisin Mbah cengap-cengap, Mbah. Ngerti cengap-cengap ora? Ora ngerti. Ya takono. Cengap-cengap apa? Ya menceng yang mangap, Mbah. Megap-megap. Megap-megap. Ambekane. Cengap-cengap. Kuwi basane Banyumas kaya kuwe. Oh iya ta? Heeh. Asli Banyumas. Iya, nyong wong kana wong Cilacap. Rika ngerti Cilacap? Ayo. Pantai Nusa Kambangan ngerti ora? Sing Pranti Mbedi Lindas Wong. Pantai Nusa Kambangan. Sing DX kuwi eksekusi mati kuwi lho. Kowe wis sing ngomongan. Lah ngopo? Aku wedi Mas. Ya pancen ciri khas wong kono kaya kuwe. Ya kaya kowe ning ngene lho. Empan papan ya pancen iki watakmu ning ya rada dialuske sithik. Jenengmu sapa? Jenengmu. Jenengku, Mbah. Jenengku Chandra Ayu Waryani. Wis ra caturan. Lah ngopo? Undang aku Mbah. Lah wong ngapunten wong pasuryane be mritut kabeh ya, Mbah. Mlithut iki ngene iki tandane kemriket nyambut gawe totalitas ora separuh-separuh. Oh nyong be kemringet ki totalitas barang. Ngene wae ora sawayangan ya padu karo aku ning mburi ngono ya. Wong kok ja omongan Sulaya tok. Ngene lho, ngene. Kepriye, Mbah? Dadi kena tuwa ning aja bangetke. Aja Mbah to. Lah apa? Om. Wong wis sompong gane njok diceluk Om. Sadar diri, Mbah. Oh. Tika tua-tua bae aja ngel. Jane omong apa to bocah iki? Bu. Ora ya ngene mungkin ini dialekmu. Ya. Tapi paling tidak biar masyarakat tahu iki mau joget apa sayang? Ki mau jenenge lengger. Tarian lengger Banyumasan gendinge eling-eling. Yen cara liyane kaya tayub ngono kae apa tarian lepas? Ya kayane kaya gue lah. Kok ora kaya aku. Aku ra iso yen kaya kuwi. Lah ya maksudnya ki tarian lengger Banyumasan eling-eling. Terus sampean mau ngomong kaya tayub kan? Ya kayane kaya kue meh pada. Aku ra iso kok nari lengger kok kaya kowe. Kowe latihan kok sapa ora kaya aku. Kaya kowe Kaya kuwi. kue Mbah ora karo Rika. Loh aku dhewe kok ora karo Rika pancen. Ah iya angel. Ora karo Rika aku. Pancen Rika. Jelasno Jan, jelasno kuwi. Rika- Radong. Rika- Wong tuwek radong-dong. Rika pancen wong tua pancen. Lho, Angel kandhane Rika. lho pancen wis tuwa ki pancen angel. Wong mungsuhe anyar ya tetep angel kok. Kowe kok sik, Mbak. Kowe digawe nesu wong ngono ki ya rekoso to kowe? Ora. Oh ya wis. Kepriye, Mbah? Wong aku kan mula diarani lengger kuwi mergo mbiyen riwayate sing joget kuwi wong lanang dikira leng ning jebule duwe Jengger, ya jengger. kayak mbas inilah. Mbak, Nah, mbiyen memang sing joget ke makhluk-makhluk seperti ini. iki ora lengger iki Apa? iki logo. Ayo, nang ngone nyong kowe nek lengger kowe gembiyen lanang. Dikira Rasa wedon. manuk-manuk ki piye to? Lah ya dikira leng jebule jengger, jengger kowe lanang. Nek leng. Leng kowe ya wedon, leng kowe leng apa sih leng kowe bolongan. Masa Iya. aku ndelok lengmu ndang. Wis ben wong aneh-aneh iki komunikasi. Ya ora aneh, Mbah. Berbeda-beda tetapi tetap satu tujuan nang kene nang Surabaya. Nyong wong Cilacap, Rika wong ndi? Wong Semarang. Rika wong ndi? Aku Madiunan. Kan tetep beda-beda. Nah, ngulon sithik ngawinan. Ngawi kok ngawinan. Lah ya nek Madiun kan Madiunan, Surabaya Surabayanan, yen Ngawi ya Ngawinan. Oh, tak dukung. Iya. Wangel men basamu ditampa. Ning ngene lho, pancen semua itu kan kasana budaya yang harus dilestarikan. Makanya itu. Dialek saja harus kita lestarikan. Cuma tetap satu kita bahasa nasionalnya bahasa Indonesia. Nah, saiki ngene Mas Gareng. Apa? Aku sing bahasa Indonesia, Chandra sing bahasa ngapak. Oke. Heeh. Oke. Ya diterjemahke cara ngapak ya, Chan? Ya, oke, Pak. Kepada bapak-bapak, ibu-ibu semuanya Kanggo ramane karo biyunge kabeh, yang pada malam hari hadir di sini, sing wengi iki pada teka maring ngene, selamat menyaksikan pagelaran wayang kulit. ya pokoke selamat nyaksina nonton wayang kulit. Kanggone ibu-ibu, tempat ibu-ibu
Kanggo biyunge-biyunge kabeh. Sugeng ngamirsani. Ya mangga Rika selamat ndeleng. Untuk bapak-bapak, Kanggo ramane-ramane kabeh. jangan lupa Ajak lalen melihat wayang nonton wayang sambil merokok. karo obong-obong congor. Lah, Mangga Mila. ramane. Wila, congormu diobong lho, Mas. Kowe Nah, ra apa, obong-obong Mbak? congor, Mas. Obong-obong Bae, congor ki musik apa? bae. Eh, Obong-obong congor ki apa? rukok. Rokok kok rukok. Lah iya. Obong-obong congor. oh. iki bahasane dialeke kono kaya kowe. Berarti nek mau rujak cingur nang kono jenenge apa? Rujak cingur kan kene jenenge rujak cingur nek kono jenenge berarti Rujak congor. oh rujak congor, Mas. Rujak congor ya ora Rujak congor apa-apa. iki congore sapi ya. Ning sing paling medeni iki angger wong nglairke iki lho. Ngapa? Wong nglairke cara nggonmu apa? Kanggo biyunge sing doboli ya. Kok Lho, Mas wi lho, Mas. Doboli. doboli. Lah iya. Lah ki anake telu apa ora? Wis kok ora kewer-kewer ya, Mas. Ya ora nang ngene nyong ya doboli lah. Muga-muga esuk sing pada doboli biyunge nang kene kabeh nek meletek selamat anake karo biyunge. Iki lho, Mas. Doboli wis lara kok sing mbok Sing meletek pretekke iki lho. Ya metu kayak gue maksude, Mbah. Nek ibu, nek ibumu doboli ping pira? Biyunge nyong, doboli ping 4. Iya, ora ombo. mlakune we keser-keser. Lah iya. Ya ora lah. Ya wis ora apa-apa, wajib dilestarikan. Kembali lagi itulah istimewanya Indonesia. Betul. Ya, Mbah. Mas Gareng, ini juga lulusan isi Surakarta kemarin bersama dengan Birgita. Lagi we diwisuda. Kalau Birgita itu dari seni karawitan, Iya. kalau ini dari seni tari. Oh, makane jogete Juga luwes. ya luas. Luwes-luwes. Liyane lengger apa, Dok? Oke, jaipongan karo Serimpi. pirang-pirang. Serimpi, minyak kayu putih. Terus balsem. Padha aku ya seni, Mas. Seni Seni apa? apa? Seni tetek. Seni dadak iki apa? Seni tetek, Mas aku. Oh, Rika berarti anu keliling ya? Nek bengi keliling. Oh. Nek kembang kuning. Ngedal apa? Non, Ngedal apa? ngedal blutru. Niki kan bakul ayam to kula nek isuk. Tuh. Oh, sing tetek kaya. Ah, kowe iki atimu karo lambemu ora padha. Mesti ra percaya genting aku. Ini ada permintaan lagu. Apa, Pak? Sambel kemangi ganti bantu karo sing urung adek mau ana Wiwi ana Mbak Rencong P ya. Oke. Nah, Ya. yo coba. Oke, oke. Ah, ki sambel kemangi saka Radio Madya FM Madiun. Nggih. Penaturaken. Ini juga teman-teman saya jauh-jauh ini. Saka ngendi? Hah? Yang kok takoni dewek Mbak Wiwi kang ngendi, terus Mbak Cungpe kang ngendi. Nah iki iki. dagangan iki sing Kayak arep gue. iki dagangan. Dagangannya apa? Randa. Oh, rondo. Nanti 3 orang ini statusnya beda-beda, Mbak. Oh iya ta. Saya Mbak Wiwi, Mbak Cungpe statusnya beda-beda. Beda-beda. Sing statusmu apa? Apa statusmu? Aku Ah. jomblo, Mbak. Jomblo ki urung duwe pacar. Urung blas, golet nambah. Aku kayaknya golet wong Surabaya bae. Amin. Saestu. Oke, tenan. Bro, temenan. Putih-putih kok. Ya, ora apa-apa wong jodoh ki. Iki lho Mbak iki lho ketoke duda ketoke. Masa kaki-kaki? Aja sing kaki-kaki. Ampun, Pak, ampun. Wong wedok kuwi nek dilamar wong lanang kuwi aja nampik. Ya mandak kualat ya, Mas. Kowe seneng to? Nyapa? Entuk iki 5 dina opnam ning rumah sakit Lah seneng. ngapa nama? Bahaya musuh iki galake ra umum mbak iki kari. Lah Mbak iki wis kethek mangan klenteng kok. Apa? Wis tuwek reso ngalor kok. Lambene. Engko ngombe kopi Satria ya, Mbak. Dijamin teng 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 teng. Banjing iki cangkeme elek, Mbak. Ya ra. Iki isih jomblo. Heeh. Nah, Kowe Dok. dagangan setahun. Kula Pak. nggih kula nggih jomblo, Mbah. Loh, Nembak. Iki dagangan setahun. sik umure pira kok isih urung dipasangan ki? 23. Tak kandhani to, Pak Dik. Apa? Kuwi perawan second. Nah, Oh iya ta? minuse sithik berat. Minuse sithik berat. Minus pemakaian ya. Minus Ya wis pemakaian. mari. Ora tegese apa to kowe iki? Rondo. Walah rondo to. Ya Rondo. gadis lho, Mbah. Mbah De. Aja muni Jangan gadis. sok menutup status. Nah. Sapa ngerti kowe blakake kene aku rondo terus ning kene ketemu jodohmu ora Nah. padha karo Candramu. Wah, ngaten. Nggih Duda pun. sugih kaya sing nyekel doli ngrabi kowe pra seneng. Ya masa ya sing nyekel doli ngene. Ya aja doli to. Paling ora jarak. Ya, lah kok apal? Soboku. Kok senengane
Iki yo sinden iki. Sinden masuk tuku. Oh jenengan ya. Iki Badake. ditakon iki. Sik, iki mau jenengmu sapa? Wiwi. Wiwi, Nggih. Chandra Wiwi. Ah. Kowe sapa, Nduk? Kula Retno Cungpik. Retno Cungpik. Kuwi lho jenenge Cumpik kuwi lho. Cumpik. Keturunan Cina kuwi Mas Gareng. Keturunan Cina kene iki. Oh iya toh. Sik. Jenenge yo ana tembunge Indocina. Indocina. Anu sing bapakmu apa ibumu sing Cina? Yang asli Cina bapak saya. Oh. Sing asli Cina bapak saya. Anu sapa jenenge bapakmu? Pak Li Cheng Sui. Lah, kuwi lho. Bapake Li Cheng Sui. Li Cheng Sui. Tunggale mbahe iki lho. Apa? Kopi Satria. Kowe pancen yo ana sejarahe kok Mas Gareng. Lah terane yo Cina kok ya. Wis ben. Takon ana sejarahe piye kok dijenenge piye, Retno piye? Li Cungpik kuwi enek sejarahe. Retno Li Cumpik. Artine Bapakmu apa? jenenge Pak Li Cheng Sui. mbokmu? Mamaku aslinya Sudarmi. Tapi setelah digendak sama papaku. Sik Kok digendak ki piye to? Dinikah. dinikah. Namanya jadi Nyang Pekju. Oh, kuwi lho Mas. Kaya tau roh aku ya. Aku kok kaya tau roh. Nyang Peju. Aku kaya tau roh. Nyang ngendi? Aku ya ora roh. Kok iso nganti keju ki nyang ngendi? Aku ya ora roh. Tapi kok kaya tau roh ya kuwi aku. Oh, Si ada cerita dan sejarahnya. Sejarahnya piye? Ya dulu mamaku kerja jadi TKW di Cina. Kemudian mamaku di Cina digendak sama doronya sendiri Oh, yaitu Cina Pak Li ono Cheng gendaan Sui. ya. Lah yo. Kok Terus- anake kok ya bangga ya. Terus piye? Terus dinikah kok. Dinikah Dinikah. secara ilegal kok. Oh. Ah. Kok secara ilegal iki lho. Legal. Oh. Sah. Ilegal. Terus Setelah itu aku diimpor ke Indonesia. impor. Kaya sepatu wae ya diimpor. Anu ana sing tuku COD apa cash? Ya digawa. Oh ngono. Digawa Terus rene. Sekolahkan di sekolah seni untuk menguri-nguri kabudayaan. Oh. Ora, kok iso dijenenge Li Cungpik ki ada perpaduan Perpaduan Itu apa? marga, Pak. Marga. Oh, marga. Kan Pak Li Cheng Sui itu marga Li. Dan yang Pekju itu marga P. Li Cungpik itu marga Li dan marga P. Li Cungpik. Apa Campuran. enggak ganti? apa? Lipik tok. Lho, tenan lho Mas kuwi. Lho, Bapak. adike bapake iki ya lucu jenenge. Sapa? Pek Busin, Mas. Lho tenan. Tenan lho. Wong lah busik. Cangkeme banci elek. Lho. Adike Pak iki tekono lah jenenge Pek Apa ya? Busin. Iya. Itu tante. Tante. Tante Dek. Oh alah, sama mau Pek Busin. Tenan. Tenan Mas jenenge. Wah. Wes. Yos sakarmu. Anu status. Statusnya istri solehah, Pak. Lho, Pak, bojomu ki lanang apa wedok? Kok istrine solekah kowe? Solehah itu istri yang baik gitu. Oh, kowe ini sing solekah. Ya. Domisili ning ndi, Nduk? Domisilinya saya di Karanganyar. Karanganyar. Deket rumahnya Pak Kangkong. Walah omahe Karanganyar ngakune Cina. Kan tahu, Cuk. Cuk iki basa Surabaya lho. Kowe iki wong Jawa Tengah kok iso cak cuk. Menyesuaikan. ora. Wes karemu padha bancine padu. Kuwi bahasa keakrabane kaya ngono kuwi. Keakraban. Wong asrian lho kowe iki. Ya wis, sing penting padha nganu ya. Nglestareke budaya ya. Sak bisa-bisane, Pak. Nglestareke budaya aja nglestareke limo ya. Ora keluarga Cina kok. Ya niku barang. Oh iya. Ya digawe bergembira kanca-kanca. Lagune apa ki mau sambel kemangi ya, sambel kemangi. Ah, wis rasah digawe susah perkara Indonesia kalah 4-0 karo Jepang. Tiwas tak rewangi gawe layar lebar tonton bareng-bareng aduh kalah. Nek kalah ya lumrah no, Pak. Nyapa? Ya kan Jepang kan itunya udah tinggi ya. Ya level. Levelnya
jauh lebih tinggi dari Indonesia. Iya. Nggak apa-apa kalah. Tapi kita tetap bangga sebagai bangsa Indonesia. Iya, kita harus tetap mendukung timnas. Iya. Wih, iso bal-balan. Saged. Dapukmu apa penyerang? Kula kegolan terus. Oh, kiper berarti. Ya, ngarep kiper lunyu kegulannya. Nah, yuk coba kaya apa sambel kemangit yuk, banyu mangan. Mas Joko bilang kenceng, Sugeng Emersani, tinggal katresnan sampun katur. Pak Dia Murti, Mas Ngadinu, Jakarta. Joko Kedung Malang, Kediri. Bubar nyambut gawe nadyan lawo tempe ning sehat awake sakare ngombe banyu kanthi raka nglinding dhewe uripanan desa nyatane ayam tantram kumpul sakeluarga aku trimo watone pokok seger waras ayaku klumpakno kanggo ngrageti sawah uga tuku bibit lan rabuhe mangan saben dinane sego sambel kamari wong urip ana alam donya yen wegah rekoso urip bisa maya kudangane rama lan ibune sregep nyambut gawe aja lali marang Gustine. Jangan asal kecut sambele kemangi mangane bubar nyambut gawe nadyan wong lawo tempe ning sehat awake ding
trima wong urip ana